Aku iki sejatine bingung. Urip iki kaya dalan sing akeh cabange. Nanging ora kabeh dalan ana pedhunge. Ana dalan sing sepi lan peteng. Ora ana sapa-sapa wae sing ngancani kene. Lan aku kudu milih. Nanging aku iki ora ngerti dalan endi sing gawe aku bahagia. Wong tuaku kepengen aku nuruti cita-cita sing wis digambarake. Pokoke kowe kudu dadi wong sing mapan lan dihormati ya, Nduk. Kudu. Ngono jarene. Nanging atiku iki nglawan. Apa mapan lan dihormati kudu ditemtokake wong liya? Apa apa aku iki ora oleh milih dalanku dhewe? Aku ora wedi nyoba. Nanging sing nggarai aku ragu, aku wedi yen wong tuaku kuciwa. Aku wedi yen aku iki namung gawe susah keluarga. Nanging apa gunane urip nek mok dadi wayang tanpa swara? Aku arep milih dalanku dhewe. Senajan aku kudu mlaku dhewe. Aku percaya Gusti ora bakal ninggalake. Dalan sing padhang iku ora mesti langsung katon. Tapi langkahku iki ora bakal sia-sia. Aku ora perlu kudu langsung teko tujuan. Aku mung perlu ngewiwiti wani. Lan langkah kapisan wis tak cepakake.